Kabupaten Kalimantan Tengah penjual Abah Suwati Kabupaten Jati Mulyo Kalimantan Tengah Abah Suwati hadir. Selamat malam Abah Suwati Kabupaten Jati Mulyo wonten Kalimantan Tengah. Kaki Pak Soni Garang kaki Pak Soni Garang. Salam sehat selalu kaki sedaya grup Margolaras amin ya Pak Soni Garang. Oke iki grup warungnya Pak Abu saking Banjar Godang jaluk dik derek Pak Abu Banjar Godang. Salam kanggo Pak Dewarto aja ngantuk wae. Pak D Sugi kon rokokan jare Mbah Ti. Aman Pak D Sugi kon rokokan karo Mbah Ti. Strong
tansah nunggu tekamu kelingan padha mas nalika ing pelabuhan kowe janji lunga ra ana sewulan aku ora bakal lunga mas nanging saiki wis luwih janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku ngaturke kowe pelabuhan Semarang ini aku tansah ngenteni kowe salam kaki Mas Ali Merana Mas Gondrong kawan Bagilip Sugeng Dalu Sugeng Mersani live streaming saking Bulu dia Lamongan Mas Ali Merana Mas Gondrong BBRT Racing Bapak Bodong Bapak Rena so Ibu Irena untuk dalam Gampak Bodong Dalu Mas Omer yang lagi berada nonton negeri Johor salam ke keluarga wonten dalam mundu Sugeng Mersani iki lo kumpul dadi siji
iso dadi wong kang dipercaya sing becik dianggo dibuang barang sing ala ana grumbul dalane luwak ra bisa kumpul bejane ngawak kecik-kecik mati lo budi beli mampir mas merayogane tok prapara muda besok dadi wong kang dipercaya sing becik diengge dibuang barang sing ala ana grumbul dalane luwak nek ora iso kumpul ngrusak ning awak ana grumbul dalane celek mek ora kumpul lan kok aja tinggal nyeleweng ana ayune ukiran ra bisa turu tansah pikiran apa Jih, ini kita terpulang terbanyak Mas Omek di Kabupaten Negeri Johor, Malaysia. Kepada terkeluarga dalam mundu Sugeng Dalu. Bapak Reno, BPRT Retika Pak Moto Lamongan, Sugeng Dalu, Sugeng Mersani, Tidak Bikin Lembur, Garap Sepeda. Kakek grup cangkeruk telah tawa tersuinut sampai Lamongan ya, Doyan Mon. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah beri janji kita jumpa di sini telah lama kedatanganmu ku tunggu telah lama ku menunggu. Selain dirimu kasih, tiada yang lain
hati tidak ada sedih, kau biarkanku sendiri. Lama sekali aku menanti kedatanganmu, kekasih. Apabila ku ingat dirimu mas, di saat bersama hidup sengsara, makan sepiring kita berdua, tidur pun setika bersama, itu pun merasa bahagia, mendampingi dirimu dalam suka duka, walaupun hujan mas kita berdua, demi cinta aku pun rela. Tiada ku sangka, tiada ku duga, badai derita ku datang melanda. Kini kau entah di mana, tinggalkan aku di dalam kecewa. Mengapa tega hatimu, oh kasih? Cintaku engkau hianati, oh mengapa tega hatimu, oh kasih? Cintaku engkau hianati. Sore dalu cih ini tetap kelotarakan kadang goreng wonten dalem kamak moto lemang niki Bapak Erena se Mama Erena sing dalu Pak Usop bagi Pak Rizky Gus Kastor Pak Nindi wonten dalu kamak moto sing dalu sing bersani atlet streaming Mas Omek wonten anak Rijor Malaysia. Salamipun pacet kangge keluarga wonten dalem mundut sugeng mirsani. Ki penekanan kangge grup Cakro wonten desa Telatah Desa Wateswinangun samping Lamongan. Nggih panton pamat. Nggih pananu nggih Pak Piki, Pak Andri, Pak Eri. Astio Pak Sis, Pak Sud menonton lewat live streaming ini kokaknya. Bapak syukur, Bu syukur, kur, tangi kur.
bengi sintro sing tak rasa lagi mangkat telu harap kaya larane ati kula paribasan digoturut ora bisa marep tiga malah katoning otak tiga turun katon sak jroning ati nandang brata malam minggu timbang lungguh dhewe ati mereng yen wong kalah kelek pengen katamu meneng saben dina ingsun montang manting kumpul
sakolake rena wani tansah dadi ati sayang kelingan maneh wong sing ayu kuning ingsun was kadung gentruk lilo-lilo riko katone wonten ayo duduk sandeng ingsun rikamu pun ketemu los kawanan kajen diri wotan kawanan wotan sop iya wotan gagu kawanan selahar wotan ngimbang lawangan Sugendalu gagu los pokoknya minggu kasepe cakri oke baik Mas Gondrong Mas Gondrong Bangli Sugendalu Himalaya gunung kundang gede dhuwur terima kasih Pak Kasun kang dumadi ing tanah Hindia sisih lor puncake papan salju gununge ampak Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang dumadi ing tanah India sisih lor puncake papan salju gunung yang Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang dumadi ing tanah Hindia sisih lor puncake papan salju gunung ampak
apa hemat layak suwe ora ate jamu lagi ku tak terno dik jamu godhonge telo tobat wis suwe mas ora ketemu pisan ning ati gelot suwe ora tau jamu tubaso mas gak bebas jamu godhonge karo wis suwe ora nate ketemu bareng ketemu wis keduwe kanca wis suwe mas ya Dik ora nate jamu jamu godhonge bayang enak paling suwe mas ora ketemu pisan ning ati ayah wis suwe ora tau jamu mas Dik kok jamu ning depot Sukorame wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu wis pek kancane dhewe kok iki dikocek suwe mas madhep mburi ora nate jamu Dik jamu ya neng pasar kedung pring aduh meneh suwe mas ya ora ketemu pisan dieling-eling wis suwe ora tau jamu lah kok kleru urine kuwut wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu katon ya manut suwe mas ya ora Dik nate jamu jamu to Dik jamu ning depot kedung dadi suwe mas ora ketemu pisan kok dadi hati Jey, kini bener terbaca belum Bapak Kasun sing duwe gedung bulu, gedung dadi Sugiyo, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Indonesia Raya. Kini kita coba ngaturaken sewarga gedung bulu melek yu melek. Saking pengen Bapak Mat Nur Rohim. Nek kagel melek ya kebangetan ditangkap nogong larang-larang kok. Pak syukur oleh ake syukur oleh Saidi syukur dulurku Pak syukur sambut buat Mama syukur wonten dalem kur melekur
bisa njaga janjimu dek wingi sajerone sesrawungan nyatane isih kaku doliane ijo-ijo kadang garang kadang wijen Dindi aning pinggir kali duwe bojo Pak Syukur garai soro enak urip ijen Pak Syukur kono kene iso ngratani seweker terus blandong abang-abang gak ki wis ijo neh kok ora luntur mas jadi wong sing ijo malihe putih bujang maneh mas gak ora ngluyur luntur gak apa-apa toh sing duwe bojo kaya kuwi lho gak ora tau mulih usak-usak usak-sak-sak dik Dindi Lagay meong anu Pak Betak Pak Syukur dipecane kok gak ono batale go dhewe no desek-desek ora ngomong-ngomong Pak Syukur nang enak lah kok bareng krasa penak goleki bantale ada di yo kembali bergoyang Kedung Bulu Kedung Dadi Kecamatan Sugiyo Kabupaten Lamongan Jawa Timur Indonesia Raya. Kedung Bulu tetap bergoyang bersama New Margo Laras Eri Wijaya Noise Multimedia asli loh ayo Pak jaluk ibu itu menteri kalak sarung saya kemulai bapak kok gawa to dik weno dik butuh umpama aku rawet
wong liya masyarakat dulur kula sedaya kadang kedung bulu kanggo Semala Putri ya. Sing lagi mirsani langsung melek-melek Bu.
adik Mbak Yu ibu melek ayo dan nanti wargono kembut panas kok koyo ngene panas kena wah jempol sampai katuan katon bentere yo suryane sarinane sangine mung rasake panase koyo ngene larang udan larang pangan sakbendina mung tansah keloyongan tandur kekuningan lemah sawah sing padha kekeringan yen awan kok lek yuk-yupan ora betah awane panas tenan angin silir ora karuan bertandake larang udan temenan yen awan golek yuk-yupan ora betah hawane panas tenan angin silir ora karuan
dalu Sabtu sore dina malam minggu timbang lungguh dhewe ati merek yen mok kelak-kelek pengen katamu meneng saben dina ingsun muntang mating kumpul riko wae ingsun seneng priya sing selawase mung riko sing tak golek harena wangi tak sadaki ati sayang kelingan maneh awak sing dhuwur kuning ingsun mos kajung gendrong kembut lila-lila ariko katone mata ayo duduk sadeng ingsun riko mumpung ketemu mari. Oke, selamat datang. Bansara pamer tujuh gini kelantaran bonus saya kata warga kedung bulu kedung dadi Sugiyo Lamongan sedaya nipun jadi sing lagi masak ono dalam sugeng Margono ikhlas aku lilo saiki aku ya wis ngerti mas tresnamu tresno imitasi esok soto sore radang katresnanmu dudu onderdil sing gampang diutil gai dina Senin nganti Sabtu goceng
dudo ngejaku sisiran ngaku ban serep sing arep rap gelem muster jarene ya tresno karo aku mas kandhane gak kok nyatane selak karo batinmu janjine tresno salawase mas nyatane cukup samene bae kaya ngene rasane wong nandang kangen rikno wengi atiku rasane peteng tansah kelingan kepengin nyawang sedelo wae wis krasa tenan citra janji wong lanang seneng ngapusi oga iki aku ngati srene sliramu sing tak hati bang enten ono aku ngaleh ngerantas uripku ngerantas uripku teles kebes netes selok ning pipiku dudu klambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene ngaku dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali ngarani wong kaya aku ning apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku ning apa seneng aku yen mbok gawe gelatiku